Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Masyarul muslimin, bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah pengaosan ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur wonten dalem menika alhamdulillah kita sami dipun paringi kanugrahan kanikmatan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kanthi nikmat-nikmat kala wau alhamdulillah kita sami saged hadir wonten ing satunggalipun majelis ilmu, majelis ingkang mugi saged ningkataken iman so takwa kula sami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalu menika suasananipun nggih tingkas nggih. Datosipun mboten napa menika mboten Jawa. Lajeng dalane nggih sampun alus anyar alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi ndadosaken nambahi semangat anggenipun terus bertolabul ilmi. Awit menapa ilmu menika perkawis ingkang paling penting. Nggih. Perkawis ingkang paling penting ingkang kedah kula lampahaken sami padosi. Nggih. Lan Rasul menika dipun dawuhi dening Allah napa menika berdoa ya. Rasul menika berdoa marang Allah menika minta tambahan menika ingkang disebut nggih menika minta tambahan ilmu, bukan minta tambahan harta. Ananging dipun tambahi nggih menika ilmu ya. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya. Kanthi jalaran tolabul ilmi kados mekaten kita sami menika saged memahami lan saged mangertosi pundi ingkang perintahipun Allah lan pundi ingkang laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila nek dipun sebataken dening Rasulullah bilih tolabul ilmi menika jalan menuju surga. Allah badhe ngambilaken mergi menuju jannah. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Allah badhe ngambilaken mergi dumateng jannah. Awit napa jalaran tolabul ilmi kalau wau. Ilmu menika ibaratipun kados dene cahaya menerangi napa menika kegelapan malam. Menawi kula sami menika berjalan dengan membawa cahaya nggih, betos lampu senter utawi beto napa lah enten cahaya untuk menyinari, insyaallah perjalanan kula sami menika badhe selamat nggih, insyaallah badhe napa menika sampai tujuan. Awet napa ada penerang jalan. Kosok wangsulipun menawi mboten gadahi ilmu nggih menika utaminipun ilmu agami menika ibaratipun tiyang ingkang berjalan di kegelapan malam tanpa cahaya nggih. Akhiripun napa nggih nunuk-nunuk nggih berjalanipun nggih mboten saged cepet awet apa khawatir nek terjerumus nggih. Bisa jadi bahkan juga malah napa menika terjerumus malah kecemplung kalen napa pripun ngoten niku. Awet napa boten cahaya sinar yang menyinari perjalananipun. Pramila ilmu menika perkawis ingkang sangat
penting pramila termasuk bagian saking nikmat ingkang paling agung saking Allah Subhanahu wa taala, nikmat terbesar di antasipun nggih menika Allah Subhanahu wa taala nggampilaken kula sami menika saged ndumugeni satunggalipun majelis ilmu. Menika bagian saking napa menika nikmat ingkang luar biasa. Pramila rawuhipun panjenengan wonten ing majelis ingkang mulia menika satu anugerah yang indah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang kedah dipun syukuri alhamdulillah. Salam selawat mugi katetepaken dumateng suasana kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi dumateng para pendherekipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, saha sinten kemawon umatipun Rasulullah ingkang tansah tresna lan tansah taat marang sunah-sunahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam dumugi yaumil akhir samangke, lan mugi-mugi kita sami saged kalebet umatipun Rasulullah ingkang mugi samangke saged sareng-sareng kalih Rasulullah wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Masyarul muslimin, Bapak Ibu para jamaah pengaosan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mbok pilih pertemuan perdana sampunipun libur beberapa bulan ya, beberapa bulan karena perbaikan jembatan. Ya, sakniki alhamdulillah sampun dados kula dereng langsung masuk nglajengaken materi tazkiyatun nafas menika. Ya. Ning menika nggih enten kaitanipun kalian tazkiyatun nafas. Ya. Enten kaitanipun kalian pencucian jiwa. Awit napa ingkang badhe kita bahas sareng-sareng mengke nggih menika bahas babagan perkawis ingkang penting nggih. Sekawan perkawis ingkang samangke badhe dipun tangkletaken dening Allah wonten ing yaumil hisab. Pramila sekawan perkawis menika kedah dipun gatosaken saestu. Awit nika mengke dipun tangkleti dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun hadis utawi satunggalipun riwayat, meskipun riwayat utawi hadis menika dipun komentari ulama nggih menika hadis dhaif nggih, ananging maknanipun sahih. Ulama ugi mengomentari walaupun dhaif tapi maknanya benar, maknanipun sahih nggih. Wonten satunggalipun riwayat ad-dunya mazra'atul akhirah, donya menika tempat bercocok tanam atau ladang untuk bercocok tanam untuk kehidupan akhirat. Di dunia menika tempat untuk menanam, jing teng akhirat papan panggenan damel panen, ngunduh tanduran ingkang sampun panjenengan tandur. Lan jenengan teng alam donya menika nandur nopo? Apakah menanam kebaikan atau menanam keburukan? Masing-masing pasti badhe ngunduh amalipun masing-masing. Sing jenengan tandur teng alam donya menika benjing teng akhirat bali jenengan unduh. Nggih. Ngunduhe benjing teng akhirat. Nggih. Baik perkawis ingkang ageng utawi perkawis ingkang kecil sekalipun. Kados dene firmanipun Allah Subhanahu wa taala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Barang siapa yang beramal sebesar dzarrah dari kebaikan, maka dia akan menyaksikan atau melihat balasannya. Dan barang siapa yang beramal dengan sebesar dzarrah ya, dari keburukan, dari kejelekan, maka dia pun akan melihat balasannya. Ateges napa? Beramal napa menika sekecil apapun nggih menika badhe pikantuk utawi badhe enten perhitunganipun saking Allah Subhanahu wa taala, enten balasan saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila bahagia tidaknya kita besok di akhirat niku gumantung nalika gesang teng alam donya. Kita sami nanem napa? Apa yang kita tanam di dunia ini? Tempatipun nggih niki walaupun sementara, walaupun teng donya niku mboten dangu. Kehidupan teng alam donya niku singkat. Ananging penghidupan ingkang singkat menika sangat menentukan bahagia celakanya kita besok di akhirat, kehidupan ingkang kekal abadi. Mboten-mboten telasipun.
Nggih. Mboten wonten telasipun. Pramila estu-estu nggih, monggo bersabar netepi napa ingkang dados dawuhipun Allah, nek enten perintah nggih laksanakan. Sami'na wa ata'na, dipun tindakaken salat, saum Ramadan nggih. Lan amal-amal sanesipun ingkang dipun dawuhaken Allah menika dipun laksanaken. Nek enten larangan saking Allah Subhanahu wa taala nggih dipun tilaraken. Ampun dipun terjang-terjang. Itulah orang yang takwa. Tiyang ingkang takwa mekaten dipun janjiaken dening Allah pikantuk surga, badhe dipun lebetaken wonten ing jannah niku nggih namung tiyang ingkang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Nggih. Nek mboten takwa pripun pausane? Mboten takwa mboten manut kali Gusti Allah kok njaluk surga. Gitu. Surga niku nggih damel tiyang-tiyang ingkang manut marang Allah. Didhawuhi napa kemawon mangkat, laksanakan. Nggih. Tanpa grundel. Nggih. Mboten sambat. Lah nek nglaksanake perintah ning sambil sambat, nggih, berarti mboten ikhlas, nggih mboten pikantuk pahala. Sing pikantuk pahala niku sing ikhlas betul. Nggih. Mboten sambat, mboten gersula, nggih. Mboten grutu, nggih. Nalika nglaksanaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi tentunipun ninggalaken laranganipun Allah. Lah salah setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken kalian Ibnu Majah, Ibnu Hibban kalian Imam At-Tirmidzi, Rasulullah SAW bersabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah. Kedua kaki seorang hamba itu tidak akan bergeser besok pada hari kiamat. Maksudnya pun yaumul hisab, hari penghitungan amal, tidak akan bergeser sebelum hatta yus'ala an arba'in, sebelum ditanyakan 4 perkara. Nah, sekawan perkawis menika niki mungkin dipun-takletaken rumiyin. Sebelum ini ditanya, maka dia akan tetap ada di situ. Maksudnya tetap berada di yaumil hisab dan belum akan berpindah tempat nanti. Sampai ditanyakan 4 perkara nih. Padahal masya Allah, wonten ing padang mahsyar kemawon, padang mahsyar menika tempat yang sangat luas, kados dene hamparan yang sangat luas. Lajeng manusia saking zamanipun Nabi Adam sampai manusia terakhir sedaya dipun bangkitaken dalam kondisi tanpa alas kaki, tanpa selembar pakaian pun. Kek matahari didekatkan. Masya Allah. Kek lah dangunipun menika 50.000 tahun. Membayangkan 50.000 tahun niku sak empot-empote ta Pak. Kula sami menika tahun Masehi nembe 2023 gitu, dari dihitung dari Masehi kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Ya. Itu baru sekitar 2023 tahun, Pak. Niku pun masane rentangnya pun dangu banget gitu. Dawai dhewe nembe pirang puluh tahun gitu. Ya. Mang bayangaken nek itu mengke padang mahsyar kemawon 50.000 tahun masa penantian itu, Masya Allah. Pramila nggih betul-betul suasana kondisi waktu yang akan datang itu besok wonten padang mahsyar itu betul-betul mencekam. Nggih. Menanti kita ini nanti selamat atau tidak niku Masya Allah. Nggih. Pramila pun mboten kelimutan kalih anakku, bojoku nanti mboten kemutan. Mikir ke awake dhewe pun pusing gitu. Berat urusannya. Nggih. Apalagi matahari dipun dekatkan kalau wau sampai kemudian dipun terusaken nggih menika ya, di antara mereka ada yang mandi dengan keringatnya sendiri. Napa sekawan perkawis ingkang badhe dipun tangkletaken kala wau an umrihi fi ma'afnahu. Yang pertama ingkang sepindah badhe dipun tangkletaken nggih menika babakan umur panjenengan. Jenengan telasaken damel napa? Sejak usia balik, ya, karena pertanggungjawaban itu mulai sejak usia balik. Ya. Semenjak panjenengan riyin pun mulai usia balik sampai nanti meninggal dunia, ya rentang waktu menika beberapa tahun menika ya, rentang niku. Itu yang ditanyakan, umurmu mbok nggo apa? Ya.
Menawi umur kula sami dipun ginakaken damel melaksanakan dawuhipun Allah, melaksanakan dawuhipun Allah lan ninggalaken laranganipun Allah, pramila panjenengan badhe pikantuk keselamatan lan kesuksesan. Berarti jenengan termasuk orang yang selamat dan akan sukses, bahagia. Umur panjenengan berarti umur yang barokah. Nek umur yang barokah menika niku ingkang napa menika dados impian kula lamjana sami. Sak saged-sagedipun menika usia kula sami, umur kula sami menika saged barokah ingkang penuh dengan kebaikan. Bukan malah dihiasi dengan apa? Kemaksiatan dan keburukan. Pramila manusia terbaik versi Rasulullah SAW. Nalika Rasul niku nate dipun tangleti kalian seorang Arab, dipun tangleti, Ya Rasulullah, man khairun nas? Wahai Rasul, sinten menungso ingkang terbaik, manusia terbaik niku sinten wahai Rasulullah? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Manusia terbaik itu adalah orang yang paling panjang umurnya dan juga paling baik amalnya. Wa hasuna amaluhu. Amale nggih sae. Hablum minallahi pun bagus, hablum minannasi nggih sae. Maringi manfaat dumateng tiang sanes. Hidupnya bermanfaat untuk orang lain, memberikan, menyebarkan kebahagiaan dan rahmat bagi orang lain. Nek Rasulullah kan rahmatan lil alamin, sebagai rahmat bagi seluruh alam. Lah nek saged-sagedipun kula sami menika nggih berusaha supados napa menika kula sami menika bermanfaat. Gesang kula sami menika maringi manfaat dumateng tiyang sanes. Mboten malah nyusahake tiyang sanes. Semangat yang harus kita bangun itu, Pak. Karena dalam hadis yang lain disebutkan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu yang paling banyak bermanfaat untuk orang lain, untuk manusia. Niku manusia terbaik. Lah, termasuk manusia terbaik kalau wau sing sinten kemawon dipun paringi yuswa ingkang panjang, lajeng amalipun nggih sae. Lah mugi-mugi panjenengan sami ingkang rawuh hadir menika dipun panjangaken umuripun lan sae amalanipun supados dados manusia terbaik versi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sedangkan koso wangsulipun wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Seburuk-buruk menungso, sak elek-eleke menungso menika sing dawa umure dawa ning amale elek. Amalnya penuh dihiasi dengan keburukan. Pun usia 70 tahun cek rajin zina, malah naudzubillahi min dzalik. Usia sudah kakek-kakek masih mencabuli anak-anak ini, kadang-kadang terjadi kasus seperti ini. Usianya tua tapi kemudian amalnya buruk. Ini manusia terburuk. Manusia sing paling elek. Wis dawa umure ning akeh maksiate, ngoten lho. Berarti kan malah justru apa? Dosane tambah semakin bertumpuk. Tumpuknya berarti paling elek. Jane umure sithik terus yo maksiate, yo maksiat ngoten niku kan ya dosane rata akeh banget ngoten. Lah nek dawa banget kemudian maksiat, berarti kan dosane tambah semakin kathah. Pramila dikatakan sama Rasulullah, manusia terburuk, manusia yang paling jelek sing dawa umure tur elek amale. Lah nek kula sami mugi-mugi saged dados ingkang nomor pindah kala wau man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sing dawa umure ning nggih amal napa sing becik amalipun ngoten. Amalnya terbaik. Masyarakat muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menika babagan umur nggih badhe dipun katakan. Lah, kaitanipun kalian umur menika supados boten sia-sia. Setiap hari niku berlalu manggatosaken nggih. Manggatosaken saestu napa menika usia utawi waktu kula lam sami menika. Imam Hasan Al-Basri ngendika nggih. Innama anta ayyamun kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duka. Sesungguhnya engkau ini hanyalah kumpulan dari hari-hari.
Jenengan niku aslinya kumpulan dino, Pak. Ya, kumpulan dari hari-hari. Setiap kali lewat satu hari, sebetulnya telah berlalulah sebagian dari diri kita. Alias napa? Nggih. Nek ajal niku kan sampun enten takdiripun, Pak. Sampun dipun tentakaken dening Allah. Oh, ajale Pak Budi itu engko 80 tahun misale gitu. Yang penting ngertos kok kita. Wong niku rahasiane Gusti Allah. Misale ngoten niku 80 tahun. Nek sakniki Pak Budi pun pinten Pak Budi? 50. Punjul. 50 lebih sedikit gitu. Lah niki setiap semakin bertambah usia, bertambah hari berlalu, niku aslinipun semakin mendekati ajalnya sendiri. Gitu. Semakin mendekati garis finish. Gitu. Kadosene pelari niku ya terus setiap kali meter yang dia lewati, maka dia akan semakin mendekat dengan garis finishnya. Lah, kula sami menika nggih mekaten, perjalanan hidup kula sami menika aslinipun berjalan menuju ajal kita masing-masing. Ning awake dhewe mboten mangertos rahasianipun takdiripun Allah. Kapan kita meninggal mboten ngertos, teng pundi papan panggenanipun meninggal nggih mboten ngertos. Terus piye oleh mati nggih mboten ngertos. Niku rahasianipun Allah Subhanahu wa taala, tak seorang pun yang tahu. Gitu. Kapan meninggalnya, di mana, bagaimana kondisinya mboten ngertos. Gitu. Yang harus kita lakukan persiapan ini yang harus kita siapkan. Persiapan apa yang sudah kita siapkan untuk menghadapi hari ketika kemudian tiba-tiba kita dipanggil oleh Allah. Beberapa waktu yang lalu, beberapa hari, dinten kalau wingi berarti dinten Kamis, meninggalipun dinten Rabu malam. Ya, piantun senting wali santri ya. Nggih Bapak Ogino. Nggih, tasih salat Isya berjamaah teng masjid. Tasih ngobrol-ngobrol karo keluarga. Mboten keluar napa-napa. Awal-awal gitu. Tasih kan damel mie garek lapar luwe gitu. Lajeng kemudian merasa rada pegel-pegel istirahat. Lah kok istirahat, ya istrinya pun mulai istirahat, ya. Terdengar ngorok iki ora biasane. Ngorok iki rada banter, rada seru. Ya, kan ket-keti. Mungkin ajeng di napa menika supados miring napa pun ben ora ngorok kan ngono biasane digugah napa pun kan ngorok ilang apa ya? Ilang ngorok ya. Nah, ben ora berpeki ngoten. Lah ternyata kok pun mboten saged bapun mendel kemawon, diuleg-uleg pun mendel kemawon. Ternyata niku wau ya pas ruhipun medal ternyata. Masya Allah. Itu rahasia Allah. Usia masih muda, 50-an paling. Napa dereng enten mungkin. 40 sekian mungkin. Tasih nem gitu. Itulah rahasia dari Allah Subhanahu wa taala. Mangertos kapan kita meninggal. Maka persiapan itu yang harus segera kita lakukan. Ya alhamdulillah, beliau insyaallah termasuk orang yang baik gitu. Orang yang soleh insyaallah taat beribadah. Rajin ke masjid. Buktinya yuk tadi masih sholat berjamaah Isya teng masjid. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Coba nek sing ora tau sholat. Tiba-tiba meninggal dunia, naudzubillahi min dzalik. Coba nek pas lagi bar mendem, nganti mati, naudzubillahi min dzalik. Pas lagi bar judi, mati, naudzubillahi min dzalik. Kan enten nggih kisah ngoten niku kejadian. Di sekeliling kita, kadang-kadang kita nggih mereng, nggih. Lunga bengi-bengi goncengan cah loro, ngerti esuk-esuk ketemu mati, gitu. Ya ternyata kemungkinan besar ya bengine bar dem-deman, gitu. Ngerti mati. Naudzubillahi min dzalik. Nah, kejadian demi kejadian ngoten niku mestinipun dak saged dipun ambil pelajaran. Bilih usia itu kita nggak ada yang tahu, maka persiapan itulah yang harus segera kita lakukan. Pramila nek Rasulullah itu dipun tangleti dening sahabat, ayul mukminina aqyas. Wahai Rasul, mukmin sing cerdas niku sinten wahai Rasulullah? Rasul pare pangandikan aktsaruhum lil mauti dzikran. Manusia mukmin yang cerdas itu orang yang paling banyak ingat kematian. Imut kali kematian, bilih kematian itu sesuatu yang pasti datang kapanpun. Awake dhewe mboten mangertos. Nggih. So perjalanan awake dhewe mboten mangertos, kejadian napa iki mboten mangertos. Pramila doa itu penting. Iya, setiap saat itu kita zikir dan doa di setiap saat itu sangat penting. Kan dalam kondisi-kondisi seperti itu kita nggak tahu, Pak. Ya, mudah-mudahan dalam kondisi pas zikir meninggal dunia, alhamdulillah.
Nek pas lagi lali, sedang lalai pikiran kita, tiba-tiba meninggal. Ya, naudzubillahi min dzalik. Wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan, dan muslim atau mukmin yang cerdas itu selain banyak ingat kematian, mboten amen cukup ingat kematian. Nggih napa? Nek pun kelingan mati, nggih, niku paling banyak persiapannya untuk menghadapi kehidupan sasampunipun kematian. Persiapan diperbaiki, diperbagus persiapanipun. Niki mukmin yang cerdas. Awet napa? Ngertos donya iki mesti dilu. Mboten dangu. Senenge nggih namung ngoten nika lah ning donya niku. Nikmate donya napa ta nggih ngoten nika kemawon. Jenengan nggih sampun ngrasakaken sedanten nikmat-nikmate donya niku ngoten nika kemawon. Omah sing apik ya ngono kuwi tok. Saged jenengan nikmati nek pas nang omah. Jenengan pas tidak nang omah, nang jaba ya ora iso menikmati omah jenengan. Gitu. Bisa mawon ngoten niku. Terbatas nikmat teng alam donya menika. Ya, pramila sabar dalam ketaatan, ya. Kita persiapan untuk menghadapi kematian kita nanti masing-masing. Mudah-mudahan semuanya kelak nanti mendapatkan husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Babakan umur Pak nggih, nika diwetang-wetaken mangke. Lah termasuk ugi wonten nasihat bagus saking sahabat putus sahabat ya, salah seorang tabi'in ya, Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah ya, beliau mengatakan man laiba bi umrihi, sing sapa wonge dolanan karo umure, alias umurnya itu digunakan untuk sia-sia ya. Man laiba bi umrihi, barang siapa main-main dengan umurnya ya. Tidak napa menika mboten dipun ginaken kanthi sak sae-saenipun. Umur yang sudah Allah berikan disia-siakan gitu. Dayya'a ayyama harsihi, maka sungguh dia telah menyia-nyiakan waktu atau masa-masa ketika masa untuk bercocok tanam. Dia telah menyia-nyiakan masa-masa bercocok tanam. Niku nek sinten kemawon bermain-main dengan umurnya, berarti dia telah menyia-nyiakan masa-masa bercocok tanam. Yang lainnya bercocok tanam, kita santai-santai leha-leha ya. Tidak beramal apapun ya. Yang lainnya sibuk sholat berjamaah, subuhnya ke masjid, ikut kajian, taklim gitu, tilawatul Quran, sedekah. Yang lainnya beramal, persiapan, nanam kebaikan. Kita santai-santai ya, tenang, Belanda masih jauh gitu. Santai-santai ya. Niku tiang engkang napa menyia-nyiakan umurnya, bermain-main dengan umurnya, maka dia telah menyia-nyiakan hari-hari yang mestinya dia itu bercocok tanam di alam dunia menika. Wa man dayya'a ayyama harfihi, barang siapa yang menyia-nyiakan masa bercocok tanamnya, ora tenanan ya, disia-siakan ketika di dunia, nadima ayyama hasadih, maka sungguh dia akan menyesal kelak pada saat hari-hari masa-masa panen. Wayahe ngunduh, itulah timbul penyesalan. Ya Allah, mengapa saya dulu di dunia enggak menanam? Mengapa saya tidak beramal pada waktu di dunia dulu? Mengapa justru saya malah beramal keburukan? Kok aku dhisik ora melu ngaji, ora melu taklim, ora melu salat jamaah nang masjid? Kok aku ora maca Quran, kok aku ora sedekah, kok dan sebagainya. Penyesalan, nyesel gitu. Ning penyesalan pada waktu itu ya tinggal penyesalan. Ya. Enten yang berandai-andai supaya dikembalikan ke dunia. Kalau bisa kembali ke dunia dia akan sedekah. Fasaddaku, maka aku akan sedekah ya. Dan aku akan menjadi orang yang soleh. Ada yang kemudian mereka berandai-andai seandainya dulu di dunia itu menjadi debu, kuntu turoba, seandainya dulu saya itu menjadi debu saja, bukan menjadi manusia, maka tidak akan disiksa di neraka. Berandai-andai ya. Akan tapi penyesalan itu mboten ginanipun malih. Niki masalah umur pramila dipun katosaken saestu dunia ini tempat kita untuk menyemai, tempat kita untuk beramal ya. Akhirlah nanti kita tempat untuk memanennya ya. Teng akhirat benjing kita sami badhe ngunduh napa ingkang sampun jenengan usahaken masing-masing. Ingkang angka kalih ngabari dipun tangkletaken nggih dening Allah Subhanahu wa taala,
wa an jasadihi fima ablahu, tentang perkawis badan panjenengan, fisik panjenengan, jasad panjenengan niku jenengan nggih damel napa, nggih jenengan pakai jasad jenengan niku sampai rusak mbok napa, mbok nggo ketaatan marang Allah, damel amal soleh atau malah maksiat marang Allah, damel dumugeni majelis ilmu, majelis pengajian, dumugeni napa menika salat berjamaah, atau malah melangkah teng tempat-tempat maksiat. Badanmu sing keker-keker kuwi mbok nggo apa? Mbok nggo ketaatan marang Allah, mbok nggo napa menika memperjuangkan agama Allah, apa malah dinggo menentang agama Allah. Nek jenengan ginakaken damel ketaatan marang Allah, alhamdulillah niku badhe mendatangkan kebahagiaan keselamatan benjing wonten akhirat. Ya Allah, kaki saya dulu saya gunakan untuk melangkah ke masjid, teng majelis ilmu, teng majelis taklim, gitu. Tangan kula damel sedekah, gitu. Lisan kula damel zikir marang panjenengan, ya. Untuk baca Al-Qur'an dan seterusnya. Nah, ini yang akan mendapatkan kebahagiaan, gitu. Ning kosok wangsulipun menawi badan kala wau dipun ginakaken damel maksiat marang Allah, malah donggo dem-deman, malah dinggo napa menika zina, tinggo malan sing napa menika perkawis-perkawis ingkang dipun haramaken dening Allah Subhanahu wa taala, lan niku alamat kecelakaan, ya alamat kesengsaraan benjing wonten akhirat. Pramila nggih menika badhe dipun mintai pertanggungjawaban, kok sampai awakmu rusak kabeh monggo apa dhisik. Nek itu ketaatan alhamdulillah. Nggih. Nek damel ibadah alhamdulillah. Nggih. Nek damel maksiat naudzubillah min dzalik, gitu. Niku perkara sing angka kalih. Nggih. Ingkang angka 3. Nggih, ingkang angka 3 wa an ilmihi madza amila fihi. Ya, tentang ilmunipun panjenengan, apa yang kamu perbuat, apa yang sudah kamu amalkan dengan ilmu itu. Niki kaitanipun kalian ilmu, manusia menika mungkin paling boten terbagi menjadi 3 golongan, Pak. Ada 3 golongan terkait karena ilmu menika. Setunggal, sepindah, tiyang ingkang boten purun sinau, boten purun belajar, boten purun tholabul ilmi, ora gelem ngaji babar blas. Padahal nggih, tholabul ilmi menika wajib hukumipun fardhu ain. Mempelajari ilmu ingkang sifatipun fardhu ain niku nggih fardhu ain sifatipun. Kados dene mempelajari babakan salat lan rentetanipun thaharah dan seterusnya. Itu harus mengetahui, harus belajar. Awet niku perkawis ingkang fardhu ain sifatipun. Ilmu babakan apa menika saum Ramadan. Wajib kita mengetahui ilmunipun. Nggih. Ampun ngantos napa menika beramal mboten dipun landasi krana ilmu, mung melu sekedar ikut-ikutan, taklid buta, gitu. Ya paling tidak kita harus mempelajari lah, ya, belajar, ya, tentang napa menika perkawis-perkawis yang wajib kala wau. Dan yang mboten purun sinau, ya, tidak mau mempelajari ilmu yang sifatnya doruri, yang sifatnya fardhu ain, yang nggak boleh setiap mukmin itu kok sampai nggak kenal, nggak ngerti ilmu itu, ya. Kalau dia sampai napa menika meninggalkan belajar kalau wau, ya maka ini alamat kecelakaan. Sudah mesti pikantuk napa menika kecelakaan. Wailun ngendikanipun Imam Ali radhiyallahu anhu, nggih menika wailun adzabun syadid. Ya. Wailun menika adzabun syadid, ya menika siksa yang sangat keras. Orang yang tidak ngerti, orang yang nggak ngertinya karena nggak mau belajar, boten pengen ngerti. Padahal enten kajian-kajian pun dibuka teng pundi-pundi ning boten purun sinau. Sibuk dengan dunia. Seolah-olah donya niki, ya, bisa mengekalkan dia teng alam donya. Padahal teng donya boten enten ingkang kekal. Wis kelompok-kelompoke bondo sampai rusak awake, sampai lali ibadahe marang Allah Subhanahu wa taala, gitu. Barang wis nglumpuk mati sisan. Gitu.
So kadang terjadi ngoten niku, fenomena yang terjadi lho. Masya Allah, kerja rekoso sampai nglalek ke akhirat. Nglumpukke bangun omah, wah makro-makro wis dadi apik bareng omahe dadi malah mati. Gitu. Terus sing dinikmati nopo? Menikmati nopo lek ngoten niku. Nggih, pramila ampun ngantos lah. Nggih monggo mencari dunia itu boleh, harus ya mencari dunia karena kita masih tinggal di dunia, hidup di dunia. Silahkan mencari karunia Allah. Ya. Bertebaran di muka bumi mencari karunia Allah, mencari rezeki dari Allah. Silahkan rezeki yang halal. Tapi jangan sampai melalaikan urusan akhirat. Jangan sampai kemudian napa menika meninggalkan urusan akhirat. Ya. Urusan akhirat itu sesuatu yang harus kita dahulukan. Ya. Nek jenengan niatipun akhirat insyaallah donyanipun katut gitu. Nek jenengan niate nggo donya akhirat wis mesti ora entuk, donyane ya urung karuan entuk. Ya, ngarkoso, Pak. Nek niate jenengan niku damel akhirat nggih, mengejar akhirat, donya mesti katut lah insyaallah. Ayo napa jenengan tasih gesang teng alam donya dan pasti Allah akan berikan rezekinya. Pasti itu. Nggih. Kenapa? Allah sampun jamin rezeki hamba-hambanya. Jangankan manusia yang semut mawon nggih paringi rezeki kok gitu. Semut di dalam lubang aja paringi rezeki. Dening Allah Subhanahu wa taala. Cecak mawon sing nempel teng tembok-tembok gitu paringi rezeki kok. Nggih. Rasa kangelan mabur-mabur, nyolot-nyolot nanti ngoyak jengglong, ngoyak laron mboten perlu. Makanan datang sendiri. Allah datangkan itu mendekati. Dia tinggal buka mulutnya, hap. Ya, langsung ditangkap ngoten niku lagune kita. Cicak-cicak di dinding niku. Niku kan ngoten niku. Cuman diam-diam merayap saja, diam-diam merayap. Ya, datang seekor nyamuk, Allah mendatangkan nyamuk mendekati dirinya. Nggih. Lah nek nyamuk niku pinter kan kudune gitu. Kalau nek cecak ya ora mabur ono lah ya, mabur sing adoh ono ngoten. Iya karena memang Allah sudah memberikan rezeki nyamuk memang untuk rezekinya bagi cicak, maka dia diilhamkan untuk terbang mendekati mulut cicak. Ya, akhirnya apa? Tinggal hap dimakan sama cicak. Damel rezekinipun cicak. Cicak mau dijamin napa meneh kula sami ingkang taat semarang Allah Subhanahu wa taala, ingkang bertakwa pasti dipun jamin dening Allah Subhanahu wa taala. Maka kejarlah akhirat, dunia pasti dapat. Tapi nek jenengan kejar-kejar donya sampai lali akhirat, donyane sing jenengan oyak-oyak rung karuan kecanda gitu. Akhirat ya wis mesti lewat. Kantun milih sing pundi? Milih ngoyak akhirat apa milih ngoyak donya gitu. Apa nek orang yang mengejar akhirat itu pasti dia juga tidak akan melalaikan kewajiban dia untuk mencari nafkah di dunia ya, dengan cara yang halal itu pasti. Ya. Ini yang pertama, orang nggak mau belajar, ini sudah celaka duluan. Yang kedua, piyambakipun pun belajar, ya, sudah mempelajari ilmu agami. Ya. Ning piyambakipun boten purun ngamalaken ilmunipun. Nah, pun ngaji ning ora gelem ngamalke ilmunipun. Ya, niku tasih dipun katakan celaka. Nek wonten surat Al-Fatihah disebutaken ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalannya orang-orang yang engkau murkai atas mereka. Ya, dipun tafsiraken nggih menika siapa yang dimurkai oleh Allah? Al-Yahud. Kenapa al-Yahud dipun murkai dening Allah? Mereka berilmu, membaca kitabnya, tapi mereka tidak mau mengamalkan ilmunya. Maghdub alaihim waladdallin, bukan jalannya orang yang sesat. Sinten mereka? An-Nasara. Mengapa An-Nasara yang menika dipun katakan sesat? Dhal, karena mereka semangat ibadah tapi tidak didasari dengan ilmu. Lah bagaimana kita muslim tidak boleh seperti al-maghdub alaihim, mboten kenging kados ini dhalin, tidak boleh. Kita harus ada di tengah. Ya. Napa menika? Berilmu kemudian beramal. Belajar dulu, setelah itu kemudian beramal. Ya. Jenengan badhe munggah kaji yang sampun apa menika sampun punya kewajiban dan kemampuan untuk ibadah haji, wajib hukumnya mempelajari babagan nggih menika perkawis haji. Ya. Apa itu wajib? Ya, termasuk rukun Islam. Ya. Jenengan sing kepengin nggadahi harta benda mencapai nisab, wajib mempelajari tentang zakat. Ya. Supaya jenengan beramal itu didasari dengan ilmu, gitu. Ilmu.
Lah kita kalau umat Islam itu berilmu kemudian diamalkan. Nek duwe ilmu pun ngaji ra gelem ngamalke ilmune, khawatir kados ini al-yahud kalau wau al-maghdub alaihim dimurkai dening Allah Subhanahu wa taala gitu. Yang ketiga, tiang engkang sampun belajar ilmu dan mengamalkannya. Lah inilah yang akan bahagia. Nggih. Sudah berilmu kemudian dia amalkan. Ya. Awet tuntutan ilmu kita mencari ilmu niatnya untuk apa? Ya harus kita amalkan niatnya. Nek pun ngerti ilmu ini pun dilaksanakan, dipun tindakan. Nggih. Mboten kemudian apa menika sing penting aku ngerti. Lah ngerti nek mboten dipun amalaken nggih sami kemawon itu. Harus amalkan. Yang terakhir. Nah niki. Yang terakhir. Oh niki sadèrèngipun terakhir nggih. Tasih kaitannya pun kalian ilmu. Imam Ali radhiyallahu anhu beliau ngendika wailun liman la ya'lam wa wailun liman 'alima tsumma lam ya'mal. Ya. Adzabun syadid, kecelakaan yang besar atau siksaan yang pedih, yang berat bagi siapa yang tidak tahu atau tidak mau belajar. La ya'lam berarti orang yang jahil, orang yang enggak ngerti, orang yang bodoh. Kenapa kok sampai bodoh? Karena enggak mau belajar. Mboten purun tolabul ilmi, boten purun nyinau babakan agama ini pun, sehingga piyambakipun akhiripun dados tiyang kang jahil, enggak ngerti pundi ingkang perintahipun Allah, pundi laranganipun boten ngertos. Nggih. Akhirnya napa? Wis nerak-nerak akhiripun, nggih. Karena tidak mengetahui dan tidak mengetahui, nggih. Tidak mau belajar kalau. Wa wailul liman alima tsumma lam ya'mal. Celakalah juga orang yang sudah berilmu, orang yang sudah ngerti ilmu, tsumma lam ya'mal, kemudian dia tidak mau mengamalkan ilmunya. Niku ingkang ngendika nggih menika Imam Ali radhiyallahu anhu. Yang terakhir perkawis ingkang angka sekawan ingkang badhe dipun tangkletaken benjing wonten akhirat nggih menika wa an malihi. Min aina iktasabahu wa aina anfaqahu. Tentang harta bendanya, dari mana dia peroleh, wa fima anfaqahu, dan kemana dia belanjakan harta bendanya itu. Lah kaitanipun kalian harta benda menika menungso nggih terbagi menjadi 3 golongan nggih. Enten 3 golongan, Pak. Ingkang sepindah. Orang yang mendapatkan harta benda, mengumpulkan harta benda dengan cara yang haram. Ini terus memperoleh harta bendanya dengan cara yang haram. Niki pun nek dasarnya sudah haram, Pak. Ya, maka ini alamat sudah kecelakaan sudah, gitu. Karena harta yang haram nggak akan bisa berubah menjadi halal, Pak, walaupun dia infakkan itu. Hasilnya nyolong, tak nggo infak, nggo bangun masjid. Dipun tampi mboten, Pak, pahala nih. Dapat pahala enggak? Enggak dapat, gitu. Awet apa? Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Saat temennya Allah menika thayyib, baik, la yaqbalu illa thayyiban. Tidak akan menerima kecuali dari sesuatu yang baik. Infak yang diberikan ya harus infak yang halal, ya. Walaupun panitia masjid nggak ngerti nah itu duit colongan dia arti, gitu. Ya, enggak apa-apa, itu sudah halal bagi pengurus masjid, dipakai untuk bangun enggak apa-apa, ya. Ning piyambakipun sing infak kala wau mboten pikantuk pahala. Ya, enggak dapat pahala. Awet napa? Dari barang yang haram. Termasuk barang dari harta korupsi, dienggo menyantuni fakir miskin, dienggo napa lah gitu. Amal soleh yang lainnya. Dienggo munggah kaji ning hasil korupsi gitu. Nggih kajine nggih mboten kaji mabrur, nami kaji mabur kemawon gitu. Awet napa dari harta yang haram ini sudah pasti celaka. Nggih. Pramila hati-hati ya dari mencari rezeki, carilah rezeki yang halal. Ampun kados dene tiyang ngendika wis zamane daman edan kene ra ngedan ora melu, ora keduman. Ya ampun gitu. Arep arep dadi melu mengedan. Ya ampun lah ya. Ya kita orang yang masih waras, ya orang yang beriman, carilah rezeki yang halal masih banyak. Insyaallah. Ya. Masih banyak yang halal masih banyak. Ya. Jangan kemudian ngambil yang haram. Ya. Yang kedua, orang yang mengumpulkan harta dari yang halal.
halal niki punan nggih, dengan cara bekerja nggih, dia dapat upah, dapat bayaran, ya, dapat gaji dapat gitu. Lah, ternyata dia gunakan untuk foya-foya, untuk maksiat. Niki nggih harta yang menyebabkan dia hancur, menyebabkan kecelakaan dan kehancuran. Ya, kerugian ini. Ya. Napa? Tiyang engkang pun duwe harta benda dengan cara yang halal, bekerja yang halal, ning ternyata weekend gitu. Biasanya orang-orang barat kan ngoten niku. Kerja dari Senin, mungkin 5 hari kerja sampai Jumat. Sabtu, Ahad tinggo foya. Nggo seneng tinggo refreshing. Akhirnya teng kafe-kafe, teng klub-klub malam terus ngoten niku. Iku entek nggih. Entek duwite Senin golek neh. Teko Jumat. Bar iku weekendan meneh, foya-foya meneh, dem-deman segala macamnya. Entek duwite golek neh. Nah, yang model seperti ini ya ini termasuk harta yang akan menyebabkan orang yang itu celaka. Gitu. Awet napa dibelanjakan di tempat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Dan yang ketiga, golongan ini yang terbaik, yang baik ya menika napa? Tiyang engkang bekerja, orang yang mengumpulkan atau mendapatkan harta benda dengan cara yang halal, kemudian dia belanjakan juga di tempat yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia gunakan untuk menafkahi keluarganya, dia gunakan untuk menyantuni fakir miskin, dia gunakan untuk infak, sedekah, bangun masjid dan seterusnya, ya, bangun pondok pesantren, gitu. Ini harta yang menyebabkan pelakunya nanti akan berbahagia di akhiratnya nanti. Ya, pramila yang terakhir, Rasulullah SAW bersabda, ingkang diperhatikan kalian Imam Ahmad rahimahullah, harta terbaik, ya, harta yang terbaik, ni'mal malus salih lirrajulis salih, ya. Sebaik-baik harta benda itu adalah harta yang dimiliki oleh orang yang baik, gitu. Orang yang soleh, gitu. Harta terbaik itu harta di tangan orang yang soleh. Karena nih harta benda di tangan orang yang soleh, insya Allah dia akan gunakan untuk sesuatu yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bau tambal amal soleh, tambal kebaikan, buku munggah kaji, buku umroh dan seterusnya, gitu, buku infak, seterusnya. Ya. Harta bendanya dia gunakan untuk kebaikan. Ya. Ini harta benda yang baik, yang terbaik. Ya. Sebaliknya harta yang buruk, jatuhnya harta benda yang ada di tangan orang yang buruk, yang dia gunakan harta bendanya untuk foya-foya tadi, untuk zina, untuk khamr, untuk dem-deman, untuk macam-macam, untuk judi, ya. Dihambur-hamburkan dengan sia-sia, ya. Ini harta yang buruk karena menyebabkan pelakunya, pemiliknya itu akan semakin berat siksanya besok di akhirat. Lah menika Bapak Ibu yang dirahmati Allah Taala, damel perenungan kula sami sekawan perkawis menika monggo dipun gatosaken saestu, nggih, supados benjing wonten akhirat menika sukses nalika dipun tanglet dening Allah, dipun hisab, dihitung-hitung amal kula sami menika saged menika napa menika isinipun menika saenan sedaya. Setunggal babagan apa wau? Umur, ya, kita pakai untuk apa? Kita habiskan usia kita untuk apa? Apakah untuk ketaatan kepada Allah atau untuk maksiat? Yang kedua, babagan apa? Badan kita pakai, kita pergunakan untuk apa badan kita? Apakah untuk ketaatan kepada Allah, untuk amal soleh, atau malah untuk maksiat kepada Allah? Ya, ini juga ditanyakan. Yang ketiga, babakan umur kulola, apa nih, ilmu kulola dengan sami. Ya. Kita sudah belajar atau mau belajar atau tidak, ya. Nek pun sinau gelem ngamalke napa mboten, gitu. Pun sinau, ya, harus diiringi dengan diamalkan ilmu dipun kala wau, ya, supados mboten celaka. Ya. Yang keempat terakhir, ya, menika babagan harta kula lamjen sami. Dari mana kita peroleh harta itu? Pastikan harta itu adalah harta yang halal, kemudian pastikan kita belanjakan di tempat yang halal. Supados harta kalau dadosaken harta yang barokah, harta yang akan menjadikan kita selamat bahagia fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Babila mengatakan ingkang saged kula aturaken insyaallah mengke pertemuan selesaiipun mulai kita mlebet mengke bahas kitab menika Tasyiatun Nafas, ya, insyaallah. Sampun mlebet isa monggo kita akhiri kajian ing dalu menika kirang langkungipun nyuwun pangapunten kathah klentunipun anggen kawula matur menika saking lepatipun kula pribadi
enten leresipun saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah nambahi kegiatan iman dumateng kula lan sami, nambahi semangat anggenipun terus bertolabul ilmi, sanadyan sampun sepuh mboten enten halangan. Belajar itu pokoknya sampai mati gitu. Sampai mati nggih. Pun dadi ustaz pun kudu tetap sinau nggih. Harus masih terus belajar sampai mati pokoknya nggih. Itu baru selesai kewajiban tolabul ilmi lan mugi-mugi dipun paringi istiqomah dugi akhir hayat kula sami masing-masing, sehingga mugi-mugi kita sami sedaya samangke pikantuk nikmat husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.